Nadom ingkang nomor 59 nggih, lagi niki kanten 3 ngalih bab niki. Nggih, ditelasaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrari wa ajalina min barakatihi wa afadu alina min nafa'atihi fid dharain amin. Lakin yakulul ba'du min mutaakhiril fudala'i uslatu. Napa niku? Uslatu dazamani mufaddala. Lakin yakulul ba'du min mutaakhiril fudala'i uslatun dazamani mufaddala. Idnadirun haqqan khulu mahafilin an haubatin fandur linafsika akila. Idnadirun haqqan khulu mahafilin an haubatin fandur linafsika akila. Kullul ma'asi karriya wa kadhibatin au nahwi dzalika bi ikhtilatika khusila. Kullul ma'asi karriya wa kahibatin au nahwi dzalika bi ikhtilatika khusila. Niki kirangan tulisannya sing gak jelas napa mripate sing gak jelas. Nah, kemalan awak dhewe ngilokno wong liya niku. Tulisane sing burek, padahal sing burek iku mripate dhewe. Lha gak krasa. Nek kacamatae padhang delok wong liya ya bening. Nek kacamatae burek ada masih wong nggo wanteng ayu ya ketok burek wong kacamatae sing burek. Pandangan kita niki lho, suudon iki lho. Ben kitabe niki tasik bab uzlah nyingkre dugi keramaian utawa bab campur ambek wong apik ndi dhewe ambek gembul masyarakat. Niki kesimpulan terakhir, lakin yakulul ba'du min mutaakhiril fadala. Ulama akhir sak mangkin menyimpulkan uzlah niki zaman uslatu dazamani mufaddala. Uzlah nyingkre teko keramaian di omah, di guwa. Nyingkre maksude nyepi niki ibadah. Niku dina niki luwih apik, zaman niki luwih apik. Luwih apik gak kumpul wong, luwih apik ngijen ibadah nek zaman niki. Disimpulaken kalih sing aran kitab. Merga napa? Idnadirun krana longkoh banget. Hakon temen khulu mahafilin an haubatin. Kosonge kumpulan, pesta-pesta kumpulan-kumpulan gak ana dosa kosong an haubatin saking dosa jarang banget. Merga napa? Zaman saiki ngumpul terus gak ana dosa blas. Imamu niki hakon nadirun hakon longko banget. Wis kumpul ndi rata-rata akeh-akeh dosa banget. Kumpul sing paling sing gak ya jamaah nang masjid. Napa malih? Tahlilan. Nggih, selawatan. Ngono ae kadang sik akeh dosa kok di selawatan. Nuwun sewu. Masuk. Nggih, niki merga ana niki. Niku teruse. Teruse niku kullul ma'asi, sedaya maksiat, karya kaya pamer. Wa kahibatin kaya ngrasani, au nahwi dalika utawa sepadane ku kabeh sak macem-maceme. Riya, ghibah, sombong, hasud, ngrasani, wis sak maceme
niku bikhtilatika husila dihasilkan mergo ngumpul mbek wong liya. Kula nek nggih contoh sepele nih kalau ana wong mudhun teko sedan. Diomong sapa sih iku sungguhe ae mekitike padahal wong lho gak apa-apa. Wong sing elek ngono atimu. Nek mu gak napa macam-macam. Ana wong gelange akeh ya dirasani paling sepuan. Paling mitasi. Paling gelak. Nek sik duwe ati ngono ae aja kumpul wong wis. Nek ati niki sik suudonan ngarani wong liya elek aja kumpul wong. Jadi iki tujuane ngaji. Sing kula awal sanjang singen. Tujuane ngaji ku kanggo ndelok eleke dhewe, gak ndelok eleke wong. Niki tujuane ngaji. Terus eleke kurangi awak dhewe, aibe awak dhewe iki apa? Meneh dirobah. Niki kanggone ngaji. Nek ndelok eleke wong gak usah ngaji, mulai cilik pinter. Kok wong ketok eleke wong tok ae, eleke kurangi awak dhewe, aibe dhewe gak ketok. Kanjeng Nabi dawuh, "Tuba biman syaghalahu aibuhu an uyubin nas." Bejo banget wong sing sibuk ambek ndelok eleke ketok eleke kurangi dhewe, aibe dhewe. Aku kurang apa ya? Kurang akeh. Situ ae, aku kurang apa ya? Kurang temen. Halo? Napa jenengan sing temen? Poso gak patek temen kok. Sembahyang ya gak patek temen. Apa sing temen iki lho? Sembahyang nun sewu. Poso-posoan. Nun sewu nggih. Sembayangan gak sembahyang temen. Embo bae wong-wongan riko iki. Kae-kae. Nun sewu. Apa sih temen iki ibadah gak temen, nyambut gawe ya gak temen, donya gak temen, akhirat gak temen. Dipek apane lho? Lho, coba niki. Niki lho, terus niki. Mergo saiki kumpul wong iku gak iso bersih teko maksiat. Ibu, wis meneng ae di jero omah. Di jero omah maca Quran kono ae. Wis kono zikir kono, selawat kono. Wis di jero omah ae. Nek kok sajake lho niki lho. Ing kula balik sanjang nek sik duwe suudon sik ndelok ketok njog. Wong iki ketok eleke ae, ketok wong liya niku eleke ae aja metu omah. Mboten enten wong apik tok niki mboten enten. Ana Kanjeng Nabi. Lah nek ndelok wong iku ketok eleke tok ae alah gembul sapa ae gak cocok. Kono nang segara kidul ae. Ana nang hutan ngono ae. Kono ae gembula pedes kono. Lho, gak iso mergo wong iki gak ono sing sempurna. Mboten enten wong gak ono celane iki. Nek sik ndelok wong ketok eleke ae aja gembul wong. Mergo jaman saiki iki kumpulan gak sepi teko dosa. Riyak ngrasani sak piturutane iku mergo kumpul. Ngono ae sing dicandak ngokok lambe. Halo? Wis. Terus niki dikongkon poso. Poso Ramadan. Poso niku gak mangan joboe. Nggih niki terus keneke teng mriki kene nyambunge. Nek sampean iki poso mek jaba tok jerone gak poso, gak dadi takwa. Nek sampean iki poso njoboe tok jerone gak poso, gak oleh apa-apa posoe wis lejaran. Nek posoe mek gak mangan esuk sampai sore. Subuh sampai maghrib ngeten. Surupe metune srengenge sampai surupe srengenge. Mek ikut tok posoe gak oleh apa-apa. Wis. Pirang-pirang wong poso gak oleh apa-apa, mek oleh ngelak mbek luwe. Dawuhe Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi halus mboten kasar ngeten. Kula mawon cek lega. Lho, kam min syaimin. Laisa lahul jaza min syamihi ka oleh apa-apa. Illal wal atas mek oleh ngelak oleh luwe. Lah ge apa hadis iku? Mek poso iku pindah jam mangan. Ngelompok ngrasani pancet.
Lho nek poso niku mek-mek niku tok gale apa-apa. Nek sing poso niki atine, lho melok poso niki iso dadi takwa. Sing dadi takwa iku dudu tangane, Ustaz. Sing dadi takwa iku atine. Nek poso njoboe tok gak dadi takwa. Nek poso njaba jeruk, lah iki dadi takwa. Bahasa gampang ngeten. Sik rada suwe. Bahasa gampang ngeten. Awak dhewe selama 11 bulan niku mek nyreken njaba tok. Gak nyreken jero. Kula niki mang golek klambi iki sarung ngene, padha soklate rada anu, rada pantes bae iki. Nek iki ndukure ngene, ndisore putih gak pantes iki. Elek iki anu. Nek iki ngene terus ndisore abang gak pantes iki. Nek ndisore soklat ndukure abang anu gak pantes. Awak dhewe 11 wulan iki ngurus njaba tok ae. Gak tau ngurus jero, ngurus klambiku didelok wong pantes tak gak. Pakai aku didelok wong pantes tak gak. Gak tau ndelok atine didelok Gusti Allah pantes tak gak. Kok gak tau niki lho karepe poso niku. Atiku iki didelok Gusti Allah pantes tak gak. Sing didelok Gusti Allah, sing dibiji Gusti Allah atine. Diseni dikir apa diseni dhuwit? Ayo ngaku jujur. Loh, monggo didelok. Poso niki karepe mestine cek kuat ibadah, cek sregep ibadah. Mboten. Mestine ngoten nggih. Poso niki karepe mlebu wulan Ramadan seneng aku. Pokoke ndek jero wulan Ramadan iki isine dikon ibadah. Lah, cek seneng ibadah, moko dikeki poso teng. Iki kanggo ngeker nafsu. Niki karepe ngeten. Lah iki poso enggak. Nafsune tambah ngamuk. Rika iki poso butuh mangan apa butuh ibadah. Mari magrib iku waktune dawa. Glegek wis wareg. Terus mari kula nek delok di embong. Mboten kok dodol kitab rame, Bu. Oh, mboten. Jawet dari gak meter jam 5 meter. Gak enak erek kate muni badokan aku. Pelajaran. Loh, rika iki poso iki kanggo mangan apa kanggo ibadah? Magrib gak sempat. Maca Quran tak sak garis tak rong garis paribasane. Gak gopo mangan rokokane. Loh, ndele poso cane ngene. Loh, poso gak kanggo mangan, gak kanggo ngenakno mangan. Poso iki kanggo ibadah. Ayo diangen-angen, kecilik modele poso ngono tok ae. Alah dapane sing takwa. Pancet pambine tok sing takwa. Alah wonge pancet nyenyek tun. Enak. Lho ayo diangen-angen. Perlu sampean mlebu bulan Ramadan dikon poso iki dikon ibadah apa dikon mangan ngene. Sing dibraeni dudu ibadahe bahasa kula dibraeni. Sing dibraeni mangane. Halo? Wong nek gak posoan gak ono wong dodol panganan gawet jare amen. Nek posoan iki sing dodol gak oman nggon. Aku tunggu royokan, kudu guyu kok kula. Lha iki apa sih poso tambah enak-enakan mangan iki. Gak kenek karepe poso dan iya. Lah mergo maksiat-maksiat niku sering kali niku medale dugi kumpulan. Teng mriki mboten nyampekno maksiat jopo. Nek kumpulan ana mendem gak bakas. Kumpulan ana arek main judi gak bakas. Niki lho sing dikeki conto jero. Justru niki sing luwih gak ketara. Mergo maksiat-maksiat iku metune teka kumpul wong liya. Nek kumpul wong liya nambahi maksiat, moko luwih apik gak kumpul. Jenengan di omah gak ijenan, gampang bahasae iso ikhlas ngoten. Nek metu nang masjid, metu nang langgar, nuwun sewu. Niki contoh jero mawon mboten joboe. Engko ndak gak nang langgar ae rusak iki engko. Mboten ngoten maksud kula.
Lho, sik ana nek kumpul wong liya niki lho nang apik, nang langgar. Nek kumpul wong liya ana kepengin didelok wong. Ana kepengin kene diarani wong apik. Kula balak-balik ngomong, wong sing kepengin diarani apik iku dudu wong apik. Nek wong apik gak usah kepengin diarani wong liya apik. Enjane apik kok. Lah apa kan kepengin diarani apik. Mbok nek masih dielek-elek nuwun sewu. Emas iku mbak sik ana lumpur ya pancet emas. Nek kuningan, mbak sik mbok cek ya pancet kuningan. Wis kok kepingin diarani wong apik ndek jabae, kok gak kepingin diarani Allah apik ndek jerone. Niki karepe poso. Didelok Gusti Allah. Terus atine mboten job nek poso jabae kok nuwun sewu. Gak ada apa-apa. Nuwun sewu. Pemane mek pindah jam mangan. Ada. Nek poso mek jabae tok nggih rugi ya. Wong tujuane niku lalakum tatakun. Wong nek poso niku wong nek kepengin matine metune nyawa niki gampang, sakaratul maute gampang, sing gelek poso, basahe ahli poso. Ampuh poso niki. Nek poso maduh magrib ngamuk ngene. Sak meja kate dilele nang weteng kabeh. Waduh, gopo mangane gak butuh iki engko ya. Aku tak mari batalno poso magrib tek ngombe napa terus mari salat magrib, mari mulai salat magrib tak maca Quran gak. Sing dipikir dudu akhirat di utek sampean iki. Donya sing dipikir dudu ati pantes didelok Gusti Allah, dudu zahir. Ala napa malih sing lho, lah iya. Sampeyan niku sing dipikir iki dudu iki zahir. Dudu karepe poso. Wong keneke poso iku ndek jero dudu njopoe. Nek sampeyan mek poso ngono tok, kalah sampeyan ambek artis-artis sing diet-diet iki. Hah. Iki dudu diet iki poso perintahe Allah ngene. Nek mamane gak sisi mangane tok ngeten bare iki. Nek sisi gak mangane kok kalah mbek artis-artis sing diet-diet niku. Esuk buah situk, sore buah situk ngoten tok kadang. Wala kalah to. Lah niki mboten soal diet, niki soal ibadah. Lah nek tambah koyo ngene iki, lah diolehi ibadah ngeten maksud kula. Tetep poso ibadah, tetep nggih bahasa sing kula sanjang kutiba alaikumusyamu pokoke subuh sampai magrib metune srengenge sampai surupe srengenge iki kudu tapi yo atimu poso. Makane kula balak-balik sanjang poso iku ibadah. Nek kula punjeraken ibadah niku koyo salat. Mongko metune srengenge niku Allahu Akbar nek dicontohno salat. Magrib dung surupe srengenge niku assalamualaikum niku poso sehingga kok niki salat aja dipadakno karo gak salat kok niki poso aja dipadakno karo bendinane sing gak poso ya beda ta ya mestine Qur'ane tambahi wong iki poso gak dudu gak kaya gak poso ya mestine beda terus ngomong iki lho jerone poso jerone ibadah. Gak kakean ngomong. Mari ngono ya mari. Oh wes, ya kono maca Quran. Wong iki ibadah. Lah kok ana taur, iki ibadah iki endi sih yuk riko iki. Kok taur wae. Wesuk turu, iki sewengi melek engko enak engko mari sahur terus mbayang subuh, turu beduk tangi sembayang beduk, turu maneh kok iki poso ta matek kok iki. Ya, lah nek ngono ya bayiku wacak. Model ono maneh. Niki lho mboten dikenekno ibadah ini. Ibadah, karepe poso iku ibadah, tujuane poso iku ibadah. Mboten kok urusan zahir. Moko niki nek mboten diputer mboten saged. Nek utek niki mboten diputer, mboten saged kenek karepe poso. Niki mboten urusan donya, mboten urusan jasmani, urusan rohani, urusan akhirat.
nek pikiran jenengan iku sik duniawi, posoe njaba. Nek pikiran iku akhirat, sreh posoe jero. Maka di bulan puasa luwih penting di akhirat sampai dunia. Pentingan akhirat ngeten. Luwih penting endi maca Quran ambek panganan. Luwih penting maca Quran. Niki jerone poso. Niki lak mboten sing terjadi. Luwih penting mangan kok timbang maca Quran. Kula delok wong mari magrib bulan Ramadan maca Quran. Alam ngaku temenan bumbuan ana muga. Enggak. Enten lah sing ngomong iki wani ngomong kok. Enten lah wani ngomong gak nglakoni geblek dhisik mek malaikat. Lho penting ndi? Lah. Terus nek kumpul wong alah. Lho iki kok penting mangan iki kok gak penting ibadah. Lah. Lah niki lha terus gak kena nggih sakit. Nggih, ngoten nah. Ngoten Pak Erwin jadi kenyataan iki ya. Nggih, gak penting ibadah. Nek pikiran gak tujuan nang ibadah, gak tujuan nang akhirat gampangane. Nek pikiran iki sing jaba, poso iki sing jaba, nuwun sewu gak oleh apa-apa. Lah, niki nek mboten diputer iki akhirat. Niki pikiran sing mboten teng donya. Pikiran iki teng akhirat. Awake jasate jasmanine nang donya, tapi atine rohanine jeroane nang akhirat. Makane niki lah kaya isyarah. Kaya isyarah. Kabeh makhluke Gusti Allah sak liyane menungso kali jin. Nek Ramadan dugi niku sak liyane napa menungso kali jin malaikat mboten bahas. Sak liyane menungso kali jin niku saged mirengaken siksa kubur. Nek Ramadan dugi deng magrib Ramadan niku siksa kubur niku dilerenaken kalian Allah. Malaikat mungkar nakir praise, malaikat adabat praise mergo mulyane wulan Ramadan. Niki lak kanggo awak dhewe supaya awak dhewe mikir ya apa ndek kuburan iku iso gak kena siksa, ya apa ndek jero kuburan iku iso oleh nikmat kubur. Niki lak wah nggih pun ngerti pun bolak-balik diomong pun bolak-balik kepireng tapi pancet ae gak tau dipikir. Awak dhewe iku ndek kuburan oleh nikmat kubur apa oleh siksa kubur. Jenengan percaya ono gak percaya ya ono. Ning ngoten tok. Lah nek ngomong gak ono, gak ngomong iman. Lampun ngoten tok. Lah niki sing diinger niku niki. Dadi makane niku isyarah. Poso niki swarga dibuka blak. Bahasa kula dibuka blak. Neraka ditutup. Setan dicancang niku lak ndek jero awake dhewe ya. Mboten metu teko awak, ndek jero awake dhewe. Ayo swargae dibuka. Ya nglakonane sing apik-apik. Ayo nerakone ditutup. Ya aja nglakoni sing elek-elek. Ayo setane dicancang. Ya aja nglakoni sing elek nafsumu. Jerone niki. Lah terus mari teng mriki hubungane sing kalih bab uzlah niki mergo gumbul wong. Wis posoan gak pate gumbul wong. Niki wae diulang tirakat. Oleh gumbul wong. Nggih kados keterangan sing ngaji-ngaji niku. Khususe niki teng lebete nek gak duwe suudon. Sing gumbul wong niku sing diutamakno kados Kanjeng Nabi tujuan utama dipun utus wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Isok gumbul wong enak niku nek duwe sifat nang wong liya niki welas. Nek mboten ngoten wis gak duwe benci, mergo nek gumbul wong niku duwe benci. Wong benci niku mbasi apik ana pancet elek dadine. Nek wong gak seneng niku nggih, wong gak seneng niku dikei rokok ngene. Ngerayu ngono gak ditawani kok
Ngono iku ah. Ngono iku ah, nawani gak ati ngekeki. Encene wong gak seneng iku ngoten. Ibu kok. Lah nek sik duwe ngoten aja gembul wong. Lah nek gak duwe welas. Niki lho sing ngajeng nika lho. Sing kula sanjang, nek diapiki wong, nek gembul wong niku aja arep-arep diwehi, arep-arep wong wehi. Aja kepingin ditolong, kepingin nolong. Mergo wong sing ditolong iki wong lemah, mergo wong dikeki wong melarat. Aja duwe mental melarat, duwe mental sugih. Terus mari ngono nek diapiki wong, nek ditulungi wong, nek dikeki wong anggap penutang. Kapan-kapan aku duwe tak kei. Masih aku gak utang mboten. Sampeyan ditolong wong, sampeyan anggap utang. Meneh aku nek iso wong anu ku tak tulung. Nek diapi wong anggap penutang, nek iso kaya ngeten-ngeten iku gombol wong. Nek durung iso maneh sik loroan ati ae. Mlebu omah maca Quran. Ngono ae. Wah, kula masyaallah. Masyaallah jadi kula ngenang ya Allah Quran saiki ku gak diwaca mbek wong-wong. Kula yakin di omah jenengan iku ngriya-ngriya jenengan iki gak ada Quran, tapi gak diwaca digawe jimat. Ah, mbuh. Diwaca iki kudu. Lah nggih mari ngono nggih kok ana ngenten anu enten terjemahe terus nggih Mbah putune dengan maos iku artine apa le wacana sile bali. Nek gak ngerti takon Pak Ustaz anu niku ayat niki lho. Surat niki ayat sak menten ngeten ya napa karepe. Lho niku nek jerone Quran. Quran nggih sik ngoten kok gak coba tok, gak kulite tok. Gak mek tulisane tok. Nek cara diterusno lak ngeten nggih. Sampeyan niku maca Quran. Nek ngene-ngene neraka, nek ngene-ngene swarga, ngoten nggih. Wong-wong iman ngene ya, aja ngene-ngene mergo ngono iku sipate wong kafir. Jenengan maca Quran sing dimaksud wong iman, sing dimaksud wong kafir niku sinten? Tujuane Allah dawuh ngoten niku. Gitu ngawak dhewe ya. Wong kafir dudu Islam. Mosok wong Hindu maca Quran dah. Iki maca Quran wong Islam. Wong kafir, ngono-ngono iku sipate wong kafir. Awakmu sing maca Quran wong iman, aja ngono, cek gak kaya wong kafir. Lah ngoten nggih. Lah ngoten nggih. Aja ngono iku. Wong jenengan dikandani, makane kula balik-balik. Wong-wong ini tak kandani iki percaya ta gak? Dikandani Quran iki percaya ta gak? Ngrasane niku nuwun sewu, nek bahasa Quran kaya mangan badan daginge dulure sing dikandani. Ya napa niku ayate? Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Surat Hujurat apa niku? Niku kaya mangan daging, batange dulure. Ayo sampean diduki badan. Iki lho nuwun sewu. Mangane Mas Mamak ngene ngrasani Mas Mamak niki lho badange Mamak. Sinten arep badange PTI kar. Wong ngrasani kok gak waras. Mangan badang lho gak krasa. Gak krasa. Nek diwak lho Quran iku diumek-umek ngeten niku digawe anu masyaallah empun cukup. Makane kula nek sanjang ibadah sing temen sampai buktekno isine Quran, janjine Allah di Quran bener nyata gak ngenteni di akhirat saiki di dunia. Ibadah sing temen sampai iso buktekno nek isine Quran, janjine Allah di Quran itu bener nyata gak ngenteni kok di akhirat saiki di dunia. Nek sedekah siji dibalas 10 iya. Buktekno, lho, kula wingi sedekah kok mboten dibales. Nggih napa niku dikoreksi? Oh, durung ikhlas. Oh, gak krana Allah, krana arep-arep balesan. Oh, kon iki dudu sedekah, nek bahasa kasar ngoten, kon iki judi. Kon iki ngekeki siji tek oleh 10. Ngene.
Judi kan iku dudu sedekah. Mbok gak ikhlas mergo saken krana Allah temenan. Gak. Lho niku buktekno. Sehingga kalau contoh kados Sayyidah Rabi'ah Adawiyah sing nate kula critakaken niku. Sedekah buka pas buka enten tiyang njaluk diparingi roti kalih ngoten niku lho. Terus mari magrib tanggoe jeragan roti ngirim roti nang omahe Sayyidah Rabi'ah Adawiyah. Pembantune dikengken ngirim dikei 20 ambek pembantune dipangan loro ngoten niku lho. Nyata. Niku bahasa kula. Ibadah sing temen sampai iso mbuktekno janjine Allah di Quran nyata temen. Nggih mboten saged napa nggih bahasa niku wong kecanduan niku lak seneng nggih. Enak mergoan. Lah awal dugi mriki lho, aku lho seneng salat. Aku lho seneng dzikir. Seneng niki lak ngrasakno enak niki ya. Lah nek gak ngrasakno enak. Monggo dibanding-banding dhewe. Maca aku iki seneng ndi maca Quran ambek maca HP. Aku iki seneng ndi wiritan ambek umek HP. Dulinan iki lho. Oh, nek wiritan ambek dulinan HP yo gak nemen iki. Aku iki seneng ndi iki wiritan iki dulinan HP. Aku seneng ndi niku kena gawe ukuran awak dhewe. Lah nek wong seneng niku mesti kurang. Dapake ngoten lan napa? Kanjeng Nabi salat ngantos napa tawaromat qadamahu delamakane sukune abu niku lan napa? Mboten krasa lara, krasa nikmat. Lah mriki mboten abu, gak potongan nek kadek sembayang sampai abu. Lah wis gak percaya kula. Wong durung sembayang aku saras-sarasen. Sikilku abu rada cekot-cekot. Nek ngono akeh, walikane temen. Lha iya. Kok sembayang sakit sikile abu alah. Mangkane terus cerita niki lho nek delok jero ndak kali njaba niki. Nggih. Lah kula niki mbayangno kados nek contone nika Sayyidina Ali sing kenging panah ngoten niku. Kenek panah sembayang gak krasa, masyaallah. Kula ngoten niku ngeten nek ati kula. Sayyidina Ali kula seneng remen jenengan. Kula cinta jenengan, kula remen jenengan. Kula dereng saged nglampahi kados jenengan. Ngeten nek kepireng cerita sing ageng ngoten. Lah Sayyidina Ali niku kenging tumbak katene dicabut, aduh lara sik, aku tak sembayang Allahu Akbar, dicabut gak krasa lara. Lah kula mbayangno awak kula. Allahu Akbar, kena gak liwat tok lamu iku. Nek liwat tok ada kok kadek tumbak. Cek waduh mboten ukuran lah. Halah kok dicokot iso wah ngene iso ana. Halah wong liwat tok lamu liwat tok. Kok cike adoh. Syekh Abdul Qadir nggih ngoten nate ngeten iki salat Syekh Abdul Qadir ngimami. Bismillahirrahmanirrahim. Niki teko ngeten iki lho gur kula ageng. Bro. Buyar Pak Mume. Syekh Abdul Qadir ngeten ijen. Ya gak apa-apa wong kula liwat. Kok padha makhluke. Lha nek cara diomong, Masya Allah, para wali, para tiyang agung-agung singen kaya ngoten, para contoh-contohne awak dhewe kaya ngoten. Ancene saking konsentrasi nih jero sampai koyok-koyok gak ketok jobo utawa gak ngreken jobo. Niki nek boten keyakinan sing kuat, dicopot ula ya wis wayahe. Mati ya wis takdire duduk mergo ula iku. Tapi ya malaikat Israil sing diutus karo Gusti Allah nyabut. Walah kekuatan keyakinan ngoten-ngoten iku. Lha niki asik waduh. Kok katene sembahyang ngrasakno nikmat dicokot lamuk mun ukuran kula lamuk mah dicokot lamuk gak patek krasa. Utawa gak krasa ngenten cokot lamuk. Rampuk. Wong kadang gak ana apa-apa.
Apa sih kaya tok niku. Gak ono apa-apa. Alah. Lho monggo ayo dibalekno malih. Ibadah, bah poso, bah apa, bah salat, ayo monggo napa ae ditemeni titik. Ya ditemeni ngene gak titik. Monggo napa sih ditemeni wong gak kanggo sapa-sapa kanggo awake dhewe. Nek jenengan wakas ibadah, nek jenengan temen ibadah mboten kanggo tanggane, kanggo awake dhewe. Lah ngoten ya. Nek jenengan maca Quran manfaate nggih kanggo awake dhewe, gak kanggo wong liya. Nek jenengan apik ya encene awake dhewe sing apik, gak kanggo wong liya. Poso niki tujuane ngoten. Dugi njaba menjero. Lah niki wau bape uzlah. Kumpul wong liya iki nek jerone durung mapan gak iso. Ya ketemu riyak sembarang niku pamer sik didelok wong sik. Alah kok gak kepengin didelok Gusti Allah kok sing biji niki dudu wong, sing biji niki Allah. Sing dibiji atine dudu njabae. Njabae masih klambine anyar, masih rendo-rendo emas. Nek atine betike ten yo bijine elek nunden. Betike tenan mriki ya, padha. Padha. Lha wong sing dibiji jerone duduk njabae. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Gusti Allah gak delok rupamu, bentukmu. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum. Sing dibiji Gusti Allah niku atine. Dan ati ki poso. Iso poso ya njaba ya jerone. Nek poso njaba tok nggo nanggale apa-apa kaya hadis Kanjeng Nabi. Ya muga-muga ae oleh ganjaran, muga-muga ae. Sing asline poso iki jerone, sing iso dadi takwa iki jerone. Niki dieling-eling, aku iki poso. Nek jerone muni ngoten, aku iki poso dudu gak poso. Terus poso niki nek dicontohna kaya ibadah liyane, kaya salat, subuh mangiku takbir, maghrib iki engko assalamualaikum. Mongko subuh sampai maghrib ya kudu hati-hati. Mergo poso gak padha ambek nek gak poso. Nah, nek saged ngeten iso engko kumpul wong. Iso cekak ngrasani ngilokno riya. Kula balik-balik sowanjang. Sampeyan sembahyang sunah akeh. Mari ngono atine mangkelan. Duwe hasud nang wong liya. Nek wong liya oleh gak enak awake seneng, nek wong liya oleh enak awake gak seneng. Niku sipate iblis. Mbasi sembahyang sunah sampean akeh, nek ana tanggane seneng tuku sepeda motor anyar umpamane ngoten nika, nek kula gawe contoh. Kok tanggae seneng sampean susah. Ngono, entek ganjarane sembahyang sampean. Wong hasud niku ngobong amal kaya geni ngobong kayu garing. Kobong niku nggih. Nah, niki mawon mugi-mugi siam kula jenengan sedaya tambah dinten tambah sae manah kula panjenengan sedaya dipun jagi kalian Allah, dipun bersihaken kalian Allah, dipun bikak kalian Allah sedaya mawon mugi pinaringan husnul khotimah. Al-Fatihah. Al-Ikhlas. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khairin nas wa ala sayyidina Qadir wa Ilyas wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma susna bila ilaha illallah wa ja'alna fi husni la ilaha illallah wa amitana bi sirri la ilaha illallah innaka antal wahhabul karimul alimul hakim wa fitnal mardhadika innaka antar raufur rahim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma fat ummata sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham
أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة يا رب العالمين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مغفرة عامة يا رب العالمين اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فرجا عاجلا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين هدانا الله وإياكم إلى صراط المستقيم والعفو منكم kula nyuwun agunge pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.